ya Mas. Dibacetke kangen ning ati ya, ketoke kok peno. Heeh. Oh enggak? Aja sumelane ati nganti tiba saking sarekmo Wis sejaman muni ing bangawetan wis katon yang surya. Jejer sing marai kangen ati masyarakat umum. Aku maju Pak. Maju dong. Maju. Aku isin aja. Halah apa kok isin biasanya isin-isini loh. Isin aku pakake nggih. Wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kami hormatan nggih. Nggih. Baik iki sebu inggih. Anjing. Sugeng dalu sedaya Pak Bayan, Pak Wos, sedaya perangkatipun ya sayang. Juga panitia-panitia. Tidak lupa Bapak Ibu, pemuda-pemuda masyarakat wung tulisannya. Nggih dalam rangka acara sedekah bumi. Aslinipun dereng ngantuk tas daya kemawon. Dereng nembe jam 12 kok. Nggih wayahe seneng-seneng memang. Sing maune ngantuk sithik dadi mak biar mergo nyawang iki mau nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dongane rezekine masyarakat kene sayang wong mriki tambah kathah. Amin. Enggak ada usaha napa kemawon mergawe teng pundi mawon pinareng slamet. Rezekine lancar, usahane lancar. Panjang umur. Amin. Gemari Palojinawe desanya subur makmur tanduran. Enggak usah banyak bicara pokoknya malam hari ini yang penting senang-senang ya coba dilayani Mbak Iin. Ah iki ya Pak kok jauh tanganku ndek kok Rom. Alah kan nguncal lagi.
Kabel kabeh ku setrum iku. Iya iki kebulet iki. Pokoknya kamu ndak usah khawatir Mbak Iin. Apa? Malam hari ini bos Brambang, Bos Brambang. bos Pari, Bos Pari. bos Telo, Bos Tela. bos Mbako, Bos Bago hadir semua di sini mau nyawer? Mbah Duh, Karo. ala tak kira rorom. Insya Allah biasanya Iya. nggih kados umume Nggih. Biasanya, dulu-dulu wow. kamu kan apa ya? Jenenge ya? Along. Along, selalu along. Muga-muga dalu niki along nggih. Yuk diadari wonten kawitaning sinawang nggih. Iya. Niki salah satu permintaan dari saudaraku yang ada di Rembang. Saudara. Pokoknya permintaan saking panitia kula tenggon apa saking ibu-ibu wonten ngajeng nggih. Nggih. Mangga. Niki wonten ayang-ayang. Ya, dipun tenggon nggih bosku. Ci. Iki mang piye lek ganjelane kurang gede lan. Mangkoke Mbak Tati mau ora disilah enggar. Maklum ijek perawan. Agak Mas Hari. Yang lagi nonton streaming juga. Kayang ini yen nendang loro asmara jroning nolo mangambar arembus pitadahan rasaku sesanding marang sliramu wong bagus memeni ing jantungku. Wow. WM Audio Sumberwel Wahyu Manggoro. Wasih. Spesial buat pemuda-pemuda semuanya yang hadir malam hari ini. WML Sejati Pasukan Langite yang dari Bulak Sempu Sumber Sambang, dari Rembang di Arifin, Wow. Saprol. yang dari Pondok Karangsari, Pondok. Cimpret. Mas Heri. yang dari Telanaan Tagak Sumberan Puncak Wangi. Hey. Kawita Ayo. sinawanging pasuryan tansah
yang ada di Saudaraku. Rembang, yang di Waru sana. Oh Waru iya. Kirim-kirim lagu lewat online. Terima ini. kasih Mungkin ya, lagi Kakak. nonton streaming bareng RHS ataupun WM Lighting. Ataupun kantong channel. Betul lah, tidak salah Mbak. Ini ki Iya. sing mirsanya mesti bingung iki mergo channel Bingung, kakean. iya, betul. Yang penting kompak nggih Mas. Nggih. Permintaan ada apa aja? Ada Raib, Iya. ada Pupus Nelongso, Iya. ini Rindu, Iya. Ayang-ayang. Ya wis ada ayang-ayang dulu saking bosku nggih iki ketake bos Brambang kok. Pas Bram. Iya kandangnya Ayo, Kak Isa. apa Oh ya apa? Nek ngono kowe sing nyanyi dong. Ya. Oke, oh enggak ayang-ayang ya. Iya. Cah iku nek ditareni kok nyanyi emoh kok. Emoh nek Nek mau kon ditareni. melantar tekan dindi ya gelem ya. Monggo. Kan si bola. Iya. Yang saking teretek saking dalu. Hey. Aku raup malah. Nyanyi. Ya. Spesial buat bosku, Bos Yanto ya. Hey. Ah. Beteng rasane ati kang nandang sengit pilihan hanyawan aku kowe lapo katresnan. Dimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Wayo, hey ha, hey ha, hey, hey ha, hey, hey ha, hey.
kula aturi nggih Pak nggih. Mugi renake penggalih. Bareng Mbak Nggih. Devi iki mau tak kira Pak sapa Pak Yanton. Pak Yanto. Pak Yanton liwat tak kira ngampe ngutang-utang aku Tangi lah. jebule liwat Malah golek tok. nggon nggih. Parani kowe andek kowe sing kenal gak isa. Orang dia ono kode-kodean. Kode kok. apa iki Cak? Mbak Tur. Jangan begitu. Nek salah diping. Peng, nek bener ya Aku nek eling dicentol. Cak iki aku ndek sore ape ditabrak Cak iki. Yo piye? Aneh-aneh kowe Ceritanya iki. kok wae nek Ya, cerita kowe bengi iki ya. kowe kok malah gak sida nyanyi. Monggo lanjutannya apa iki? Dek Sihit sudah ada di sini atau belum Dek Sihit? Dek Suhut karo Dek Sihit udah ada belum? Sudah pasti dong. Soalnya sing njaluk raib iki Sihit. Sihit. Sing njaluk pupuse nelongso Suhut. Suhut. Suhut meh duit karo Sudem. Oh. Ra percaya tak kirim jane rasa melolok. Kowe nek dikon nyanyi tek melolok gini nek takon melantar kok nomor 1. Ayo kowe. Gumun aku. Raib sih ya Mas. Ya. Heeh. Suhut dang rucat, Hut. Wes, Wes. ora Dek. Ngebengi Oh iya, cek tayuban ya. Wah enggak, ya. Raib. Dek Dimas dia, Dek Dimas ya. Ya paling nang pateng-pateng. Ya Dimas ya Sihit iku kok, Dek. Oh, astagfirullah. Lho iki anakmu iki lho tulung kan Anaknya cimpret, jambulnya gak cimpret. Iku kok nek ketendang mbak-mbak sing joget malah. Iya, di pinggir ya sayang. Di pinggir enggak apa-apa. Di pinggir sana Tapi loh. aja minggir Sana sana ya. ya. Setrume akeh. Aja minggir setrume iki lho aja demek kok. Ya, Wah Mas. enggak. Menghilang entah kemana. Aku juga tidak tahu. Iki piye Teh? Semakin menghilang suara organnya, Wasih. semakin halus juga suara vokalnya. Semakin hilang, semakin melayang. Kayak DE. Orang melayang. Bunga desa yang ku puja, raib entah kemana, terkubur dari jambangan kala badai menghadang. Kalau masih bersemi, di manakah rimbanya? Kalaupun sudah mati, dimanapun sarana, paman tiada Sebentar, sayang. indah Tak bener lagi sumbang. tanpa kau bunga desa. Hati tak ceria Kira udah bojone lagi kok. tanpa kau bunga desa. Maaf, Mbak, maaf, Mbak. Hei, ha. Ayo, murid dari Sugiarto. Menyok perusak menyok. Gara-gara cowok iku lho nang ngarep iku lho. Ganteng banget. Aku apa ditabrak ya? Gue kok gak cerita aku. Ceritanya panjang kok tak. Aku sing ape mau tabrak jek sore, eling ora? Gak apa-apa. Hei. Manis ya, Rom? Foto ah model iki ya. Loh. Dililing dilire tuh. Wes. Hei, ha, hei, ha. Bunga di taman terkulai turut bersedih karena sang primadona telah pergi. Hei. Ayo Ho, malam, ho, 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 ho.
Aku nak ngantuk ya tarawih Iya, betul. Sudah nggak Dek Sihit ya? Di sana loh. Di mana? Di sana. Di sana kok senang sampai sembilan di bawah? Iya. Di leh. Di leh. Itu pakai Ketok hitam. mari ireng deh kok iso. Ireng jaketnya ireng. Nggih sudah nggih. Ayo ngaturi Dek Suhut kan. Iya, Dek Suhut di mana? Pupusane langsung menawa menyanyi ngguri ya. Hut. Niki saking bos-bosku wonten ngajeng niki mboten ngersake tembang to. Bos Yanto monggo lho, Bos. Iki Mbak Sudem ndang di Niki minta lagu atau ndak? Terpaksa bos. Oke setelah ini ya bosku nggih harap bersabar dulu tak ngaturi permintaan yang tadi sore sudah minta lagu ya. Monggo. Jus ember. Ya makasih Dek Dimas. Cut. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
Timbul pola kok kayak wel iku kene, mbok emang bar ngombe obat apa Gara-gara tambari-mbari iki, tas cilik iki ya Allah, polam. Pak, sugeng dalu Pak. Ya apa liwat tok. Iki dak sing mau takonan di awan antos. Hut suhut mike hut tapi modul tapi ya lah hut. Nang endi iki? Lho mike modul kok endi? Kok iso? Sedang kono ya meneng ae kok kebangetan nggih. Sampun nggih wonten pupusan nelongso. Gerak cepat sih kok iso. Traya, nggo mik siji kok angel ndeleke ndane ya. Iya sampun. Mau bos nyanten ditanya apa jam? Terpaksa. Ya wis kowe persiapan terus. Kowe terus. persiapan iki pasarane ngene Ya iki nang kene iki wilayahmu kok nganti ndek sore mau tinggal tekan Rembang ki nyapa ngono kok jane. Alah. Wong kok iso nek blarak-blarak hobi nomor 1. Njajak kok nyanyi mat sijil matane ya. Ayo, ndang perjalanan medun kok iso. Apa tak nampani iki? Kan nampani iki lho ayang. Ya sing bar nabrak aku ndek sore iki. Apa kan nampani cimpret? Lagi. Ayo Mas Ari terpaksa Mas. Ndang golek duit nang cepet. Mbak Mia. Wes anggere menculot kayak biasane ngono lho. Biasane kuwi nontrok-entrokan. Amit nggih Bu, dak ngono kok iso wong tuwa pengen jloki. Amit Bu. Ngono, ya. Biasa Bu lagi lulusan SMP ndek ingin yo ngene iku. SMP? Sekolah mana pisan ngono. Kowe nyanyi ra? Nyanyi. Ayo nyanyi terpaksa. Iya nang daerah nyanyi kok ora dibayani malah. Berdua sama yang mana? Ya Nyak. Karo Dalam. karo wong grogos. Karo wong grogos. Karo wong ronggo. Kowe. Nagake gerak cepat. Terpaksa aku menyanyi. Bengong. Mengharapkan Tuhan bermurah Laris. Sabar ge. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara jeritan hati Iki ajaran kontrol ya. Wih Salim. Aslinya Sungguh terpaksa aku menyanyi Bos Yanto. mengharapkan Tuhan bermurah hati. Wahyu Manggala. Karo Priyanka. Asik. Pak Riza golek Mbak Indah iki lho. Iki nang lagi nama Dini. Sawer. Mikir Dek. Maju Siti. Dan nang kono lho Bos Sena Bos. Ayo tas Siti joget ya, biar rame. Ayo Mas. Sungguh aku malu tiada terkira mengadakan tangan meminta. Jos yo. Aja lali sawerane. Karena terpaksa ini kulakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan melalui lagu
Em, Permintaan ada merah jambu Mbak Ruken lukaku Mbak sing Ro. ngendi dhisik penake menurutmu? Iya manut Mbak Ro. Mesisan cinta merah jambu ya. Oke, Mumpung baik. kowe nang isor bar kowe ngaturi bagian, engko ada aja lali ana ini rindu barang lo ya. Monggo. Memilih setia barang. Ya, yuk monggo Mas. Lagu iki lagu pisan nek kepengen nek kurangan cah.